Dara? Hei, Oh. itulah. Ngapa? Kok Ndara ki ajake apa jek poso ya? Lah ngapa? Kok tangane ndredeg. Kuwi jenenge ngiting, ngono kuwi ngiting. Oh, ngiting to. Ah, tak kira ki nek siam. Linggo. Nggih, wonten dawuh. Nggih, wonten Nggih, dawuh Dara. Den. Kowe sak Nggih. Isyarat to, gampan. Anu Ndara ra dimajeng mriki, Ndara. Kok ya ora muni? Madhep mriko. Nah, ngoten, cobi. Tes. Nah, muni ta, muni. Pun madhep mriko mawon. Madhep mriko mawon sing muni mah. Tapi bar nampa jog ngesen ya, Le. Ya lagi iki lho, jane kok Tes. Jenenge ngecek ming. Engko nek madhep rene ora muni meneh, ngono lho. pripun Dara? Neng dine mau. Iki lho. Dara. Oh, neng kene. Kene gareng. Nggih. Niki kula nu ngeten iki lho. Kula kalih adik-adik kula niku sungkawa ing penggalih. Wah, koyo gareng kok sungkawa. Alah. Kowe iki jundek lho. Aku iki gedibal kok sungkawa iki lho. Tegese iki matur karo Ndara ki rak kudu basa to. Ya basane kan basa ki nek trep-trepane dhewe oh cara tau melu pawiyatan iki. Ana udo negarane. Udul negarane. Ngeten Ndara. Dadi nembe sisa. Kula Petruk Bagong niku lagi susah. Lah, kowe kabeh. Mergo bapak niku lunga. Iya. Lunga. Lu niku 3, ngo niku 9. Gek wingi niku kula tembak niku mboten metu. Oh, kowe iki bapak lunga ki mbok nggo anu to? Malah disonji. Malah mbok sonji to. Wah, sing kira Kula pasrah. Kudune mrehatenake kok malah nembak bangsane kaya ngono. Lah mbok menawa nek terus etuk lak terus nggo ragat golek. Niku sing kira mboten mung mripate kok niku, Den. Sak pikirane barang kira. Lah merono-merono kita. Iya. Omong apa? Kang Gareng ki nadyan to kira ning budine utama. Nah.